Monggo ditiket. Tawassalna bismillah wa bil adim Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi adil babi ya Allah. Iki monolak jenenge niken barang kondang ra tau leren. Ayo, mumet namanya bingung kata gue. Ayo. Iki nolak jenenge niken tanggapane rame ra tau leren. Bocahe ayu disawang kaya sajen. Bocahe ayu disawang kaya sajen. Senajan gawe kebaya sinden iki ngetren. Ya isa ta. Ngaur iki ya. Dalange jenenge Mas Akbar. Sing dipikir iki gek ndang bubar. Engko ra mulih ngenteni bayar. Ayo. Iki aku terus piye? Ayo jasa karepmu kono. Yen ra bayaran yogane ambyar. Betul, iso ya. Oh iki bocah iki cerdas kok, Mas. Cerdas. Yo, ayo. Nggih, sugeng dalu. Jan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah ki wong wedok ki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok ki sing irit. Bojoku mbiyen ngono lho. Cilik ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek weleke ramum. Astagfirullahaladzim. Bojo kuwi kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan. Kados beliau Bapak Haji Panito, di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Lho. Bojo ki setiane bojo kuwi nggawa kesuksesane wong lanang. Saelek-eleke wong wedok kuwi kudune dipangkat dihormati, kudune dielem. Nah, ngono. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampean ngeloni bojone sampean dhewe padha karo ngeloni ibuke sampean dhewe. Ngerti ya sampean ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean, wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa? Sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetangki bojone sampean. Lah, lek metengi 9 wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean iku kudune ya ngaca. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngacane. Ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku tuturono. Sing apik melaku. Bojoku tuturono. Lah kok malah aku ra mbawe kesempatan. Lah nyapa nuturi bojone Iki sampean. tersinggung to. Nggih to Mas Akbar. Nggih, kan sama-sama sebagai orang wanita. Wong wedok. Iki lho. Kowe ki yen ora seneng wanita, wanita kuwi lak wani ditata. Arep kepiye-piye ki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa. Yen pancen kowe ora tresna, tinggalen lunga utawa pasrahna maratuwa. Nek maratuwa ora gelem nampa delen bali desa. Lah kowe tak dekek bali desa dipek kami tuwa. Ngono lho, dadi ora ya-yaan. Bojo dititip-titipne. Kok nek sing ngamini ku sapa iku? Ketok ya kami tuane teko iki. Ngono. Ngaturke apa, Nduk? Iki piyayi bengi iki pancen diajak melekan karo beliau Bapak Haji Panito. Nggih, niki ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi sugeng dalu Bapak Panito ingkang sampun lenggah teng mrika. Waduh, pun ketimbalan pengkatang nggih Mas Akbar nggih. Nggih. Anjir. Padha lho, Nduk. Sampeyan ping pira? Aku ping pira, Mas? Wis marambah makape. Oh ya padha karo Om. Sampeyan ping pira? Aku ya wis kira-kira ping pisan iki lagi enak. Dah, jare ping akeh. Sampeyan ki polali. Beliaunya ketemu kita di stadion. Oh iya. Bapak rawuh njur meling to Mas Kritik, Mas Klutuk benjang kula timbali wonten garasi. Iya. Ngono. Malah sampeyan sesuk gak entuk bali karo Pak Haji. Kan apa? Arep dingge nganyari bis, ning ora kon numpak. Lah kon diseret komburi kae.
Kayak tali ngono. Gledek. Gledek. Nek bundas kabeh. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito lan ugi sedayanipun sampun sami lenggah teng mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah. Ora loka ning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Niki nggih sugeng dalu Ayang Akbar. Sapa? Sapa iki? Nyelukmu piye? Ayang. Ayang. Loh, piye to sampean iki? Tak omongi. Aduh. Tenanan. Dalang ki engko nek wis godhone lho ya. Nggih. Biasane tekaning bondo barengi coba. Leres. Terus. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Lho nyapa? Kuwi engko enek unen-unen Heeh. mangan Duren aja mangan tomat aja dicampur karo duren utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. mulane aku mleng aja rabi sinden marai asam urat. Lho lah Ngono lho. nyapa? Wah, piye iki sinden? Tapi ora apa-apa, sampean karo Mas Akbar apa? Aku cocok seumur. Nah. Teleng. Nek Teleng. Nek. Teleng. Iya to. Sik, baleno. Kene diajak. Oh, berarti cocok ya? Iya lho. Cocok Iki lah. mamane Ah. nek Iya. Nah. Gak apa-apa, aku tak oleh ban serep iki aku. Weh. Opan saya. Terus ban iki serep sinden iki nggih Ibu menika. Bin sepuh. Tembangipun apa kersanipun laras Kagem Mukadimah, Dik. Niki wonten pambuka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. iya. Niki ngaturaken sak lagu riyen nggih, Mas. Oke, Pak. Nggih, niki Lagune wonten apa? pamundhut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CO Wong Pusat Manajemen. Matur nuwun. Wah, lewunge dike rancak wae ya Mas ya. Hah? Kene to. Kademen aku. Oh iya no. Tapi Niki- lek jujur sampean ndak sido adem kok. Ada. Yang ngene iki lho. Modelnya ngono kuwi lho Mas, Ngene iki lho. semakin ngono kuwi. Sinden iki angger nek sinden kok ngancik remaja. Heeh. Kok terus nyedak ngene iki to omongane ngene iki. Heeh. Kok ora urungan setahun kas wis meteng pisan. Astagfirullahaladzim. Nek lak ane bojone ngono. Tegese meteng itu bertambah usiamu, bertambah pendidikanmu. Nah ngono. Oh ngono. Iki kudu kalem-kalem lek omong mergo ki pengalaman nek ngene iki mulai cepet-cepet. Heeh. Liak-liak ya, Nduk ya. Heeh. Nembang. Lewung, Yups. lewung. Napa Mas? Lewung. Mboten Mas. bawa Lewung. ta. Nggih. Ndak, ndak. Liak. Mangke biban wae Bapak diaturi Nggih, tidak to. nggih. Cobi. Nah, Alhamdulillah. Bawa ya, Nduk? Iya. Iya, iya. Enggak. Eh? Enggak. Enggak. Ndak. Langsung kita. oh langsung mawon. Pak D, Aduh. langsung buka Nah, bender. Pak terus Anane bawani sithik wae. Iya, iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya. bawani, Iki nek Mas. ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam tilam berji iwatan pagulingan adikku bocah ayu Dalem, suwe Mas. ora ketemu kepiye pawartamu Pangesune panjenengan kula sae Kang Mas. Aduh, gandese luwese aduh nimas ojo kowe ngadeg terus engko saya Nah terus pripun? kene Eh? mikmu selehno kan ngene lho iki kok iso manuton nah lenggah kene ya cah coba kowe lenggah kene iya Properti. kakang ndak bawa saite njurku iso mbok teruske lewung Oh ya ngaten nggih. aku mesake yen sampean kok kesel Nggih saestu. soalnya aktivitasmu ku lak padet banget toh. leres nggih. Gandese oh basi dek iya alwase ndak pundhut ke kursi rasane piye nduk Rasane kepenak Kang Mas pun mboten kesel. iki sofa nomor 1 Oh, aku pesen ning Tiongkok oh sofane soba-ubah ngono ya. Ngatek kok dulu, Nduk. Ngatek kok dulu ya. nyapa to Duk? Tak wongi. Ye Kita iki bar ngendok. lho lah nyapa Bokonge wanget ngene. lah wis dadak mbok omongke anget barang ki yo ngopo kok iso kono
Manuto to. Lungguh ya Cahayu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning lancir kuning. Rada-rada ya Dia. Nggih, Mas. Enak ya. Sofane sekeca nggih, Mas. Wah, niki nek dideleten gene bis Exindo. Wah, Cocok. Nggih. Niki Nyapa to? Pakumu. Paku apa? Oke, paku masamu apa modot kok mburi kok. Ora. Kene. Coba. Ning kuning. Rada-rada Dik, rada-rada. nggih, Kang Mas. Lancir kuning kinawa liyan. Niki kok kursine men ceplok-ceplok ngeten Kuwi pancen kursi goyang, setengahnya elektrik. Oh, ngaten. Ayo, engko nek baterai entek nek ngecas ning kene ya. Ngono ya. Nek baterai entek. Ini kan diakrek mbok dudul bateraiku. Lah ya tak omong iki. Mbok aku ya mbok anu ora mbok dudul ya bateraiku sakit. Santai iki lho. Luwese Ayune aduh nima intenipun Kakang langsung didamel suasananya ngebit. Oh, ngaten nggih. Seragenan mawon nek ngaten. Oh, ya Ndek ya. Seragenan. Iya. Lewung, mangga diniken salindri lewung dados. Nggih, Mas Arya. Asik. Oh.
Niken jangan duduk dulu Iya. sama Mas Joklitik dan Mas Jogul untuk Cik. mendampingi Bapak Panito. Siap, monggo. Sego dawuh. Suwun berkahipun, monggo Pak. Turi putih Ditandon ning kebon agung. Turi putih ditandon ning kebon agung. Cara tiba nyemplung kok ira kembali Kembang kamboja, kembang kamboja dukun-sukun teki. Kembang. Alhamdulillah. Piyayi nu ngeten iki lho Mas Akbar. Nggih, Mas Jo. Pak Haji Panito nuwun sewu. Nggih. Kula niku manggi piyayi mboten kados beliaunya ini. Kok ngaten, Mas? Piyayi sugih ora malih, Nggih. gesangipun penak ya ora ndangak. Nggih. Sugih donya bondo ya ora senengina. Nggih. Senajan to enggak punya jabatan tapi insya Allah beliaunya anti maksiat. Amin. Niki, ya Amin. alhamdulillah. Sehat Pak, sehat Pak. Jarine sapa? Kok mesti kejak dagel lho panjenengan. Wah, jan. Kula ki lek ruwace omongan kaya ngeten kok iso. Monggo Pak. Matur nuwun Monggo, Pak. Mas Joklodo. Siap, Pak Cipanto. Niken, Nggih. Mas Joklitik. Nggih, balik Pak. Nika jok klinik kula jok kluthuk Pak. Niku aja kluduk Pak. Wah, panjenengan dangu mboten kempal dados supe. Ndak, jenengan inget mboten? Nggih. Nggih. Terakhir saya panggil ke Nganjuk hari ulang tahun TNI di GOR kemarin. Nah, Nggih, nggih. Gon. Nggih. Ki Dalang Eko Suseno. leres. Nggih. leres. Kula sing manggil. Alhamdulillah. Di ulang tahun Eksindo yang ke-8 ini seluruh lawak Jawa Timur itu saya kumpulkan. Nggih. Mas Akbar nanti tanggal 26 main di Ngluyu. Diluyu Bapak. Lawaknya Mas Komet dan Mas Dodo. Mas Dodo. Nggih. Terus Mas Percil tanggal 6 September di lapangan Kecamatan Luyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tujuan saya menghibur Ngaten nggih, masyarakat. Pak. Insya Allah jenengan Mas Jo Nggih. itu saya agendakan rutin sama Dek Niken Salindri. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Dek Niken Barakallah. terakhir ketemu di SMA 1 itu di belakang layar ya saya Dek Niken. Dan Nggih. niki lho Mas, niki lho. Beliau itu latar belakangipun nuwun sewu. Nggih. Piyayi ingkang berpendidikan tinggi tapi tesik kersa ngreksa budaya. Leres. Niki insyaallah nggih. Jenengan ngaturaken sugeng rawuh. Pak Dandim sama Pak Dandem beliau masih di sini saya. Alhamdulillah. Tepuk tangan Alhamdulillah. untuk Pak Dandim. Pak dan Dandim, Pak Dandem, Dandim. matur nuwun. Nggih, Pak Dandim. Ini juga satu angkatan juga Pak Dandim. Oh ngono. Nggih, Nduk Niken. Iki adikku menika alhamdulillah sampun diangkat AL, Pak. Angkatan laut. Anggota Ludruk ning Surabaya saiki. Bapakmu yang duwe pangkat lho Pak Iso. Letkol. Letnan Kolonel. Klet nengkol kernet. Monggo Nggih, Pak Pak. Haji. Monggo mumpung menika sarengan kalih Atur Nduk Niken pangandikan napa, Derek? Salindri. Nggih, Mbok bilih monggo. panjenengan badhe nembang paring panglipur dipun rencangi Nduk Niken Salindri Nggih. sumangga Pak Haji. Wah, kula mboten saged nembang. Bapak itu hanya untuk penikmat kok. Iya, iya, iya. Pak Panito ini tuh sangat baik sekali. Iya, Dok. Ramah, dermawan, apa meneh lek petuk karo cah cilik mesti gak kuat Pak Panito. Gak kuat maksudnya, gak kuat Gak rasanya. kuat, gak kuat pengen nyangoni. Tek mesti ndek inganane ke lek nyangoni ke Iya, iya. 500. Iya, iya. gitu. Mergo iki saiki ning daleme ning daleme dhewe. Lah ning daleme dhewe mesti luwih akeh. Kae ora nyangoni. Lah apa? Kae iki DP-ne nggih bengi iki lho kok. Iki to, Pak. Oke, iki kok berarti bayaran kunten no DP kakean. DP bengi iki kok iso. Ingkang baku kula ngaturaken gung panuwun Pak Haji, Pak Panito. Nggih. Yektosipun sinten malih menawi mboten kados panjenengan-panjenengan ingkang ngreksa budaya lak ngoten to Mas. Leres, Mas Jo. Asor luhuring budaya gumantung saka bangsane dhewe. Nggih. Mulai yen budayane awake dhewe iso direksa, insyaallah ora terhak ciptakan dengan negara-negara yang Leres. lain. Lain, nggih. Nah niki. Enggak, Pak, nembang dipun Derek, rencangi pisan. Nduk Niken nggih. Nggih. Ya. Monggo. Apa Nggih. badhe request lagu? Request lagu monggo. Lah, Derek. Lagune dangdut napa? Lho yo sing Malam? sampean biasane sing trending apa lagumu dadi ben dikancani karo Pak Panito. Apa Nduk Nduk? Ngaten? Nemen ya, nemen apa kok? Nemen. Nemen. heeh. oh nemen. Nemen. Iseng lagi ngetren. Nggih, Sareng-sareng Mas Joklitik, Nggih, Jokluduk. nggih, nggih, Pak. Kula rencangi Pak Siap, Panito nggih. Siap, siap. Moga Mas, musik lho iki
Lah keluargamu ning ndi sing loro? Anu izin, Mas. Oh, izin to? Nggih. Lah biasane lah enek tukang ngebas. Terus melodi lah sing loro anu muntaber. Oke, mbok pecat. Boten. Coba diganti lagunya, jangan nemen. Gini, koordinasi yo. Jajak. Kote sak pira jajak? Anu maine karo apa? Lah, iki soalnya aja gawe cuap penggawe. Allah ya. Malah buka buku bon bener. Lah iya. Nek kapan nomor didelok iki. Buku nadanya. Ya. Aku minta nadanya dulu, sering. Nggih. Kene nduk. Pak Panito loh nyanyine Mas. Sini. Iya. Oke, aku njaluk kuwi kon sesuk ora melu abarne yo. Kowe iki ngawur ora kok sesuk ora melu abar abimu. Sesuk ki ora kok melu kuwi wis ra dijak. Sampun marem nggih, Pak Panito. Oh, sampun. Peng bolak-balik. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mugi-mugi saged ndadosaken renan penggalih panjenengan lan sedaya keluarga wonten Eksindo 57. Amin, matur nuwun. Nggih, sembah Sembah nuwun Pak Haji, Nggih, sembah nuwun Pak Pandu. Mbok bleh tasik wonten satunggaling pangandikan menapa nderek? Matur nuwun, sepindah malih. Ini penontonnya bukan orang sini saja. Nggih, leres. Dari kampung Sayang Loyo tadi saya jemput ada 119 bis atau berapa. Masya Allah. Saking Luyu, Pak. Saking Loyo. Alhamdulillah. Bincang wonten Luyu tanggal pinten? Tanggal 6 Tanggal 6 nggih. 6 September. Ini tanggal 8 pas ulang tahun Eksindo yang ke-8. Alhamdulillah. Nggih. Sukses selalu. Niki lho Mas Cobi. Nggih. Ning mriku dijemput antar jemput niki Cobi. Anu Pak, kula tak nderek-nderek matur mbok bilih benjang wonten wedal kula badhe ngambil bisipun setunggal. Monggo. Iki. Gopo? Gopo. Tak dol. Ngampil pariwisata. Ora yo ngampil tak nggih refreshing to kok iso. Mboten Pak, kula namung benjang kemawon kula tak nangisi panjenengan. Nggih. Kula pengin dolan kalih kanca-kanca dalang-dalang kalih kanca-kanca yoga, kanca-kanca sinden. Mumpung niki enten bos Eksindo, benjing pas sepi-sepine tanggapan, mengki kula ngambil bise, Pak. Nggih. Alhamdulillah Nggih. Eksindo ini langganannya Woko Channel. Alhamdulillah nggih, Pak. Tepuk tangan. Mangke insyaallah kalau tidak bulan depan nanti lagu terbaru dari Garasi Eksindo akan launching. Amin. Penciptane Cak Jok Litik Jok Luduk. Lah piye. Ini saya beri kesempatan nyawer. Oh, siap. Monggo, Pak. Enggak enak sama Dik Nigan. Oh, ngeten Cik, derek panjenengan, Pak, derek panjenengan. Menika Wong nyawer iki lak kondene padha arung ibadah. Nggih. Wis digawe syariate ngono kuwi. sedekah ngono. Barokah. Bapak iki lak ngene iki. Anu ndang mapan ning pojok dhewe ngono. Neng wae nyapet wis jane. Ayo. Bakul kopi pun ning ndi parane ngono. Ning ndi urung dibayar lho. Lah sampean nyapa nyangking sendal? Ya, tondo aku tak golek ceperan dulu ya aku wis. Mas Akbar wis nglirik. Mas Akbar berharap kula panjenengan kula nampa berkahipun Pak Panito. Leres. Nggih. Wong ngeten iki nek teng omah tengok-tengok ya sapa arepe ngundang lak ngoten to. Nggih. Teng mriki tengok-tengok ditanggap lho. Sik ditambahi sangu coba. Leres. Ora iman kok pripun panjenengan iki. Terus nggih barokah. Alhamdulillah. Mas Doi nyapa? Mas Luduk. Lah bapak lho. Lah wis disaine ndek mau mek diwehi mau. Ya ora apa. Lho syukur. Duit solar wis mlebu neh. Ya ora apa-apa wong aku ki alhamdulillah pokoke diparingi alhamdulillah gene ora ya ora masalah ngono aku wis. Oh ngoten. Nggih nderek bapak nderek. Nggih. Alhamdulillah. Niki didum wong akeh nggih. Nah, sebagiane dhewe-dhewe. Mbah Nur. Nggih. Lah mboten napa-napa, mboten napa. Majok Luduk. Ini kagem Mas Jok Ludo. Alhamdulillah. Nah. Iya. Khusus mulek aku yo iwuh to yo ngawur iki oleh sing ngene iki. Yo nek bapak wis ngitung ngono ki lak yo wis Lah, jelas iya. to. Ayo kono ndang merapat. Ya to kalem-kalem. Nek bapak kadung lenggah ngrasani. Nggih nyen pangapunten Bapak lah nggih cepet ngeten Pak. Mau
Dene ya delemis ya ram kok iso. Tepuk tangan untuk Pak Haji Panito. Luar biasa. Matur sembah nuwun Bapak, sehat selalu, sukses. Sehat selalu nggih Pak, nggih sembah nuwun Sembah nuwun sanget nggih. Pekang wigati. Nggih. Pokoknya alhamdulillah lah Pak Panito itu adalah sosok pemimpin yang kedap cinta Pak, kedap. Sandale Pak Panito. Bapak madosi agemane lho. Sandale. Bapak ngagem sandal, ngerti apa ora? Lha mau ya priyo cepane karo Iki anake selop lho. Leh. Tuk. apa to Jokul tuk, agemane bapak iki lho. Weh, iki jan mau ki ning kene kok iso mangsamu. Hei, Kuwi nyapa? aturno pake. Kok dede Sandale kresek? lho. Pak niki nebuse 100. Boten. Wah ngawur wae. Cepak nih. Sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Panito, terima kasih Mas Niki Akbar. istirahat dulu. Iya. Heeh. Bapak ki Yoga, waduh yoga urung. yoga dadi siji karo dalang sakmono. Nggih. Yoga